Wengir surup Sandyakala Surya sumurep ana Brangkulon kahanane remeng-remeng nanging wis ora katon biru lintang-lintang padha silem katutup mendung peteng hanglanyut angin putih luhuring Purayagung negari Ngamarta Ngamarta kadya nandhang gerah bana surya tegese kalimputaning pepeteng dadi gonjang ganjing kahanane negari saperangan para punggawa lan kawula negari Ngamarta padha kelangan jati diri anane mung padha nggugu karepe dhewe darbe kuwasa kinarya gada padha rumangsa bener moh ngakoni luput siji-sijine padha ilang percayane anane mung rasa Cudya kang bangkit handrembaka saben dina anane mung keprungu pekabaran padudon lan pasulayan apa dene kanistan kang mengkono para Pandhawa lan Punggawa apa dene para kawula kang isih jangkep nalar lan kamungsane padha prihatin jroning batin nenggih Sanata Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira dadi carut marut jebeg bebeg penggalih mulate kahanan kang dumadi tansaya nambahi puyeng poyang-panyang kasih Prabu Puntadewa awit saking lekase pamadyaning Pandhawa nenggih Raden Pamadya ya Raden Permadi ya Raden Arjuna ingkang kisah tanpa pamit mendra datan pepoyan saking negari Ngamarta temahan jalari kekes bayu anggane Prabu Puntadewa panenggak Pandhawa Raden Werkudara yang ya Raden Bimasena kang ngulati lekase neraka sigra hanya keti Prabu Puntadewa apa kaya ngene iki lakone Ngamarta wis ajur mumur gegel duel yen Ngamarta negara sing tentrem ayem gemah ripah loh jinawi wah parandene demekane didilan sidanane mung weruh kabeh padha udan tangis
para Punggawa sing setya dadi mangsa iki malih kaningalih sing mestine dadi contoh malah nyontoni sing ora bener. Wah barep kawula ngamarta biyen padha manut padha bekti menyang bangsane menyang negarane dadi mangsa iki semalik tinggalake sing edan anane padha padudan lan pasulayan. Arep kaki ndangong ndika negara iki peteng aja mbok gawe peteng menengmu ora cukup ora bisa ngrasake perkara negara Ngamarta iki para gage sawangen Punggawa Ngamarta lan para kawula Ngamarta sing isih jangkep nalar lan kamanungsane isih bisa dijagakake nyengkuyung sentosane negara Ngamarta iki. Wah gage dan Gunmono bareng kakangku Yayi Werkudara Yayi sing gedhe pangmama siadi marang pun kakang pun kakang meneng ora gelo marang siadi pun kakang meneng ora nesu marang siadi sumurupa Yayi Werkudara Puntadewa Ratu Ngamarta Puntadewa Payung agung ana negara Ngamarta parandene Puntadewa ora bisa ngayomi marang kawula lan para punggawaku nggonku suwi negara Ngamarta iki wis pirang-pirang taun Nyai mongko kahanan biyen mula Ngamarta tentrem ayem parandene dina iki kaya kesempok awe ngaradam Ngamarta kaya kelimputan pedhut angembanu kaya nandhang gerah bana surya Yayi nganti jibeg-bebeg nawarku pepuntoning sesawangan pepantoke amung anane amung desah angreswaning para kawula lan para Punggawa Yayi nganti hidup anggonku ngrasakake kahanan iki Nyai Werkudara apa pancen Puntating Dewa titi mangsa iki wis ora kuwat kesuwi negara Ngamarta iki yen pancen to Puntadewa wis ora kuwat kesuwi negara iki aku lila legawa ing ndiya nglarah ketabon negara Ngamarta iki Nyai mara gage sawangen mara gage sawangen Dimas para kawula ing Karang Pradesan kae
uripe kang sangsaya anggone tandur tetuwang ana sawalan pategalan anane mung ngrasakake lumrah awake kabeh dirasakake nganti-nganti pun kakang iki wis ora kuat nyawang kahanan kang ngono. Para punggawa praja ngamarta sing wis dak percaya lungguh ing pangwasa ing pengajap bisa sabiyantu marang para kawula ngredem sesambating para kawula meneh dalan supaya kawula kae bener-bener uriping mulya. Pirang-pirang bondo ngamarta sing wis ndak paringake marang kawula lumantar para punggawa praja ngamarta nyatane ora teka ngisor. Lamun teka ngisor anane mung sak perangan Yai. Ngamarta wis dedel duel ora karu-karuan. Karo maneh Yai sejibek bebek atiku lamun ta aku kelingan Yai panengah adimu si Arjuna sing wis suwe ninggal praja tanpa pamit nendra tanpa pepoyan mongko kahanan negara Ngamarta kaya mengkene Yai. Najan to aku isih cecaken kelawan Nyai Werkudara minangka dadi benteng saku kawat negara Ngamarta iki. Ananging Pandhawa 5 kudu tetep utuh lamun to gutang salah siji. Tegese Pandhawa wis kadurungan kariyang. Pandhawa kudu tetep utuh ngesuhi para kawula. Si Adi mesti ngeling lakon jaman semono nggonku madhep dadi Nalendra. Nggonku lungguh dampar kencana Ngamarta iki sing kuyung para kadang Pandhawa. Ndak kira Puntadewa ora bakal tuwa lenggah dampar kencana ngesi para kawula dasih ana Ngamarta iki. Lamun to ora sing kuyung para adi-adi lan para kadangku. Nyai mara gage pikiran Werkudara. Wah, bareng. Ora mung kowe tok sing ngrasakne kahanan kang mengkene. Jibeg bebeke atiku ngrasakne kahanan iki kaya-kaya wis ora bisa dinalar. Wah, Werkudara. Apa gunane darbe kasekten yen to nandhang lakon kaya mengkene negara Ngamarta iki. Wah, jlamprong minggat tanpa pamit. Ninggalke jiwa kasatriyane mongko Ngamarta kahanane kaya ngene. Nyai Werkudara kadangipun kakang Yai. Miturut wong kakang. Puling lakon iki lamun to Pandhawa wis bisa nyawiji. Sing tegesing Nyai Janaka kudu mlumpuk sak petarangan ana negara Ngamarta iki. Ibarat ndok sak petarangan pecah siji pecah kabeh. Netes siji netes kabeh Yai. Dak suwun kanthi lila legaraning manah. Si Adi aja wedi kangelan Yai. Si Adi aja wedi kangelan. Upadinen kadangmu panengah. Upadinen kadangmu Harjuna bali menyang Ngamarta. Dak suwun legane ati Nyai Werkudara. Wah, yen mangkono aku mung manut pakone barep kakangku. Dadi mangsa iki
aku njaluk pangestumu tak golekane ana ngendi papan dununge Jelamprong. Ya Dimas, mung bae duga-duga digawa ngati-ngati aja kanthi keri Werkudara. Wadananira lanjung kumelku jemrah nyomartani wah Kakut kowe ngerti tak celuk ana ngarepe bapakmu iki lho niki Kanjeng Rama Dewaji seru panbalanipun Rama Dewaji dumateng putra Paduka kula pun Gatotkaca ngerti ya. Dadi mangsa iki negara Ngamarta kaya ngene kahanane. Mung dak jaluk kowe anakku kowe nom-noman negara Ngamarta iki aja kurang kaprayitnan. Aja nganti limpe, aja nganti negara Ngamarta bobol borot diorat-arit dening liyan. Wah, dadi mangsa iki aku diutus barep kakangku Wakmu Puntadewa kudu ngupadi ana ngendi papan dununge pamananmu Janaka. Mula negara Ngamarta jaganen lawan sedulurmu lan para kumbu-punggawa sing isih meneh. Aja nganti negara Ngamarta ana dom sumuluping banyu. Yen nganti ana apa-apane negara Ngamarta iki tak gedeng gasmu. Inggih Kanjeng Rama Dewaji ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama. Ya. Wis aja dadak kesuwen.
budalo klumpukno dulur-dulurmu aja nganti lena marang negara Ngamarta iki ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Ya jagat pangestu para ana apa kahanan jagat iki kok kaya mungkin wiwit aku Watara wis sacandra iki mudhun saka pertapan Kundalini ya pertapan Kendali Sada nggonku lawan jagat pengen weruh swasana jagat iki lah kok kaya ngene dadine sajae jagat iki wis ora apik-apik wae sajae jagat iki padha kelangan katentreman katibek
Ngendi negara anane mung poyang-payingan. Brangkulon sing mapan wong tengah kae anane mung Bandayuda Pasulayan. Anane mung peperangan. Pirang-pirang korban nyawa kang wis gumundhung. Pira randha wis dadi menungsa wong wadon dadi randha merga ditinggal garwane Seda anane peperangan. Yo jagat, yo Batara jagat. Klebu negara Ngamarta. Mongko para pepundhenku Ngamarta nang kono kuwi Pandhawa kuwi wong sing setya, mlaku tansah lumaku ana dalaning kautaman parandene kesempeyok lelakon kang kaya mengkene. Oh. Gusti wonten menapa lampan menika? Jur besok kapan rampung lakon iki bisane tentrem maneh kahanan jagat iki. Oh, Kyai Asmaya. Kyai Asmaya kula ing sowan Kyai. Surya wis jumedhul ing brangwetan jagat rantak-rantak katon pepadang. Panasing surya agawe Bagas waras lan sentosaning jiwa raga miwah panguripan kang ana bumi. Ana tlatah Karang Kadempa, ya Karang Kumawite ya Klampis iki. Yang sinamang katon endah, yang rinoso adem tur ayem.
Yektining kono ana dewa salira manungsa menungsa umur dewa. Tan ora ana liya ya jatining pamong agung, ya pamonge jagat, ya pamong tanah Jawa. Nenggih Kyai Semar Badranaya kang nalika semana lagya lenggah ijen angeningaken cipta sarwe handemek kuncunge. Ciptane kalih pangesti praptane pendhita Kendali Sarda lenggih Begawan Anoman ya Begawan Kapiwara. Sakedheping netra jelek wis praptana ngarsaning Kyai Semar Badranaya. Ora pangling iki sanak lawas. Ya momong aku lawas Begawan Anoman ya Begawan Kapiwara. Anoman. Sing gedhe pangapuramu yen ditimongso iki aku ganggu kamardikanmu Anoman. Inggih, Kyai. Boten dados boyo kenapa, Kyai. Ya. Sangise nggah prayoga ana sundungku kene. Lan asat kriwene mara teng atimu. Aku pengen dudah rasa karo kowe Anoman. Mariko dan prayitna semurire eko hambane Yoni Kondoyo
Purnama sasi Gilar-gilar semedi tengah latar milang lintang bimo Anoman banget panuwunku sira Anoman medhak ana ing klampe sira ana sudung kuwi iki aku iki gumun setahun jembleng sarendeng biyen kowe kuwi senopati pengpengan senopati agung sakwise lereh dadi senopati kowe nyipatake nggonmu dadi senopati wis bener merga darmamu dadi senopati iki wis lereh nalika Prabu Rama Wijaya nalika jaman Pancawati denda kae kowe lereh dadi senopati banjur mertapa ana gunung Kendali Sadaya Gundung Kundalini lah kok saiki tansaya landhep panggrahitamu titis wasis landhep rasamu gatidek rasane Semar sing tau calke wis bisa mbok tampa nyatane kowe tumedhak ana ing ngareping Semar iki mung sak kedheping netra pancen senopati pengpengan kowe biyen kuwi ragamu sentosa ototmu katon ngeglo awakmu katon kukuh lan dakuh wis pirang-pirang taun wis atusan taun nglakon jaman Pancawati denda nganti tumekaning iki kowe nyabrang jaman Mahabharata sing biyen kae jaman Ramayana nyatane kowe isih wujudmu isih kaya mengkono. Inggih, Kyai. Menika paringanipun Gusti King Akal Jagat, kula namung sak drema nglampahi. Iya. Ngene Anoman. Wis suwe aku rasa patemon kelawan kowe. Begawan kapiwara dadi mangsa iki gregeting atiku kudu sapa temon kelawan Anoman yen to kowe dina iki tak tekake ana kene iki kowe aja ngresula mboten Kyai mboten Kyai semoyo mboten ya awet aku kepengin ndudah rasa karo kowe aku kepengin ndudah rasa karo kowe, aku kepengin bawa rasa karo kowe. Kenyatane jaman Ramayana kowe isih gesang apalipurna sanajan aku uga mengkono. Mula biyen kowe kuwi caket karo aku duwe cilik kowe tak omong kowe eling lelakon jaman semono
Lakon jaman semono. Mbahmu Begawan Gotama nalika semono darbe anak telu. Dewi Anjani, Guwarsa lan Guwarsi. Temah nalika semono padha rebutan cupu Manik Astagina. Cupu Manik Astagina iku diasta dening ibumu Dewi Widradi peparinging Bathara Surya. Kang nalika semono kadenangan mbahmu Begawan Gotama dadi duka yayah sinipi Begawan Gotama. Disenggoh yen to Dewi Widradi kuwi kadakwa tetep selingkuh lawan Bathara Surya. Cupu disaut dibuak tumiba ana Tlaga Madirda. Dioyak dening ibumu lan paman-pamanmu kae. Nyemplung Tlaga Madirda ngupadi tumibaning Cupu Manik Astagina. Metu saka Tlaga Madirda wujude wis salin. Raden Guwarsa lan Guwarsi wujude malih dadi wanara, sing tegese wujude dadi kethek. Datan beda ibumu Dewi Anjani uga mengkono Anoman. Nalika semono aku eling Raden Guwarsa salin tenger dadi Raden Subali utawa Begawan Subali. Dene pamanmu Guwarsi kae dadi Sugriwa. Ngono. Nalika semono ibumu Dewi Anjani kae sing wis malih rupa dadi wanara, wadon tapa nyantokana Tlaga Madirda ing pengajap bisa pulih Waloya temahing jati temahing Waloya pulih kaya wingi nyatane malah ora bisa. Ana lakon kang elok saperangan ana lelakon nalika Bathara Guru nglanang jagat weruh ibumu Dewi Anjani tapa nyantaka tapa wuda Sinjang Rikma nganti tumetes kamane tumibana sinom ya kuwi godhonge asem kasarat dening ibumu Dewi Anjani temah Gerbini. Babar punang jabang bayi dikandhut Dewi Anjani ya kuwi babar sira Anoman. Aku ya wis weruh, aku ya wis ngomong kowe. Nganti kowe kepilih dadi senopati ning Agung Prabu Rama Wijaya ing Pancawati Denda, aku isih nembani. Mula ramu kaliyan iki mangsa iki aku kangen karo kowe, pengin bawa rasa karo kowe. Inggih Kyai, lajeng menapa ingkang kedah kula aturaken Kyai. Lan wonten menapa? Hah? Ngene Anoman. Mestine kowe ngerti yen to diti mangsa iki jagat ora becik-becik wae. Ngendi-ngendi anane wis ora tentrem. Menungsa wis kelangan kendali, lali marang jati diri. Kawruh tinggalaning para leluhur. Tak ambali maneh. Kawruh tinggalaning para leluhur biyen sing awujud budi pakarti luhur kang nuntun menungsa dadi menungsa sakmutuwe. Dadi menungsa sakmutuwe bisa nggayuh kawruh kasampurnaning dumadi. Temah tumindake ora ngrusak jagat iki, tumindake bisa ngayomi memayu hayuning jagat iki nyatane titi mangsa iki wis karut-larut ing jaman iki. Akeh-akeh marah kepilut katut marang wong kang neneka kang nebarake kawruh anyar kang sejatine durung mesti beneranane. Anoman, mara gage waspadakno Anoman. Mongko aku iki didunke ana Mercapada. Jaman semono aku kon dadi pamong
aku kon dadi pamomong, aku didukne karo kakangku. Togo kae aku pamong panengen, nek dulurku togo kae pamong pangiwa. Aku kon momong satriya Trahpita Radya sing tansah nguding katutaman mlaku ana dalan kang bener. Nganti aku ngomong Pandhawa nganti dititi mangsa iki. Ora mung Pandhawa sing tak omong. Wiwit leluhuring Pandhawa nalika jaman Begawan Manumayasa, Begawan Satrukem ya Begawan Skutrem, Begawan Sakri, Palasara nganti tumekaning Begawan Abiyasa mudune Pandhu Dewanata Darbe putra Pandhawa 5 aku isih ngomong. Nganti Pandhawa kae kuncung dadi gelung. Uripe ora kepenak nganti sayaine dadi mulya. Tak golo-golo Pandhawa kae bisa dadi contoh tumrap jagat iki. Gandeng aku jaman semono bitun kita dadi pamomong, jaman Ramayana den kowe dadi pamomong, momong bendaramu klebu momong kowe. Lan kowe wis prasetya nalika semono yen to kowe kuwi tetep ngupadi ana ngendi Bathara Wisnu titis Bathara Wisnu sawise lelabuhaning Prabu Ramawijaya ing Pancawati Gendha kae wis rampung ngalih jaman Mahabharata. Bathara Wisnu wis ganti panitise ana. Kowe yo isih ngupadi, kowe isih goleki. Nalika semono kowe goleki pranyata titise Bathara Wisnu kuwi nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe ya isih ngayon ana Bathara Wisnu kang manjing mitis ana Prabu Kresna. Ha gandeng Prabu Kresna kae ya pamonging jagat. Nek aku ki talining jagat ning nek Wisnu sing manjalma marang Kresna kae dadi oboring jagat, aku sing ning ngisor, Prabu Kresna kae sing ning dhuwur. Aku ngayomi kawula dasih Kresna kae marang wong sing padha luhur-luhur lungguhna luhur kae. Ing pangajak dhuwur karo ngisor bisa padha, ing pangajak ngisor karo dhuwur bisa nyawiji tenan dadekke jagat iki tentrem mawon. Gandeng kowe seratine Bathara Wisnu sing saiki nitih Prabu Kresna nata Ndarawati kae, kowe ya klebu dadi pamong pangreksa seratine Bathara Wisnu. Mula nggone Anoman tak tekake iki mau ya ana kahanan kang kene iki. Kowe klebu pamong Anoman. Inggih Kyai ngestakaken dawuh. Lajeng kedah kados pundi ingkang kula tindakaken ngene. Ngene Anoman. Dina iki jagat wis ora karu-karuan. Ngamarta kae wis dedel duwe ora karu-karuan. Wis ilang katentremane. Kowe mesti wis krungu yen titi mangsa iki panengah Pandhawa ya ndaramu Janaka kae. Lunga tanpa pamit saka Praja Ngamarta. Mongko kahanan Praja Ngamarta kaya ngene iki. Janjine mbiyen Pandhawa 5 kuwi tetep utuh ora kena gotang salah siji. Lamun to gotang ora dadi Pandhawa sakutuwe. Najan to ana panenggak Pandhawa. Raden Werkudara kae dadi benteng kewuh negara Ngamarta. Ning yen to kelangan salah siji Pandhawa padha karo semplah suwiwine separo anu. Mula keng sapa iki? Tak jaluk lilane penggalihmu anu. Ewang-ewang ngono. Ewang-ewang ngono. Ewang-ewang aku supaya kabeh iki enggal bisa tentrem kahanane. Ulat-ulat ana negara Ngamarta kae merga negara Ngamarta kae salah sijine pamonge ya sing Srinata Sri Kresna. Mongko kowe seratine Sri Kresna. Aja wedi kangelan.
awat-awat ana negara Ngamarta kae. Aja nganti ana dom sumuluping banyu, aja nganti bobol borok negara Ngamarta kae karusak dening liyan Anoman. Mula king saka iki ngiras pantes ngrambu pawarta. Ana ngendi papan dununge Panengah Pandhawa ya ndaramu Janaka kae. Kowe darbe kewajiban baline Pandhawa wutuh ana negara Ngamarta Anoman. Inggih Kyai, ngestakaken dawuh Paduka Kyai Semaya. Pramila ngaten Kyai. Dadi mangsa menika kula nyuwun pamit nindakaken apa ing dados dawuhipun Kyai Semaya. Ya Anoman, sing prayitna ati-ati. Kahanan iki kudu diwaspadakne kating-ati merga titi mangsa iki. Kahanan wis kaya ngene iki Anoman. Inggih, Kyai Semaya. Kula nggih ayogani napa ingkang dados aturipun Kyai Semar Badranaya. Paduka Kyai wiwit jaman Ramayana dados pepajar Anoman. Kathah piwucal ingkang dipun aturaken dhateng Anoman. Mila Anoman ndederek aturipun Kyai Semaya. Ya. Sing prayitna ati-ati. Dadi mangsa iki endi kanca endi mungsuh kuwi wis samar Anoman. Ning kowe pitaya. Kowe pitaya. Kuat ngendi? Sing rusak apa sing dandani Anoman? Anak-anakku, Gareng Petruk lan Bagong, mrene ya. Boleh anak-anakku kabeh. Gareng Petruk lan Bagong. Kowe kuwi dadi pamong. Bapakmu pamong, kowe dadi pamong, dadi pamong sing bener, sing jujur lan sing utama. Mestutiya dawuhe bendaramu tumindak sing utama, yen bendaramu kleru elingno. Mula saka iku ayo dadi mangsa iki. Ayo padha golek nyaketi. Ana ngendi Ndara Abimanyu? Kabare uga batmu Padiken Rama Raden Janaka kang linggar saka negara Ngamarta. Nggih. Mo ngestakaken dawuh. Nggih, Mo ngestakaken dawuh. Iya, Mbak, ngestake dawuh. Wis, kagem nang budal kono.
Thank you.